tapu kulon tanulyan keksi mila katur kang cundha manis prasasat rageng ulun kang sumambah wing padanta Prabu yang kagungan to sing Sarindri wonten timbalan ingkang adawuh sinuwun tak dangu Wangsulana sing cetha anggone ngawulan ing negara Wirata kene pirang taun inggih setunggal warsa kirang 3 dinten menika setahun kurang 3 dina pakaryanmu apa kowe leladi kelawan Kanjeng Ratu Garwa Paduka kaliyan momong ingkang putra Dewi Utari ya wingi bengi ana ontran-ontran mapan ana pojok beteng kidul wetan negara Wirata ontran-ontran Raja Pati sing mati Kincaka rupa Kenca tumekaning pati maka sing eneng kono ora liya mung kowe ora Danindri pamrihmu apa kowe mateni Kincaka karo rupa Kenca sanes kula ingkang merjayani sinuwun ajeng dudu kowe sapa menika pacangan kula Gandharwa ingkang tengga ringin ageng pojok beteng kidul wetan menika ngaya wara kene iki ora ning Gandharwa ora ning demit ora ning setan apa kira-kira kowe nggawa kancamu sapa boten sinuwun menika pancen dipun sirnakaken dening Gandharwa Danindri ngerti yo sak sedane Yayi Kincaka rupa Kenca aku antuk bendune Kanjeng Ratu Dewi Sudaksina kowe ngerti ora Kincaka rupa Kenca Raja Mala kuwi adine Kanjeng Ratu Sudaksina garwaku sak patine Kincaka rupa Kenca Raja Mala dianggep panjenengan ingsun ora bisa ngadili karo kowe dikira malah aku iki asih tresna nutupi karo luputmu Janindri dina iki kowe ora pantes yen ta urip ana negara Wirata dina iki kowe kudu nampa pidana pati kowe wenas dening rutira kawang wang gegono bangsu mirat sinuwun menapa boten wonten pangapunten dumateng jasad kula sinuwun sepinten lepat kula mbok inggih kula dipun paringi pangapunten Sang Prabu jane mono aku ya ora mentala yen to bakal paring pidana pati. Ya wis saiki ngene, ora sida tak pidana pati, kowe tak paringi paukuman hukum tundung saka negara Wirata. Aku moh kanggonan menungsa kaya kowe kuwi. Salindri, kowe ngerti? Wula ki semare mandi apane? Inggih menika upasipun. Macan galak ki sing marai bebayane apane? Kuku dalasan siyungipun. Banteng ki sing mare kuat apane? Singatipun sinuwun. Lah nek kowe kuwi coba tak takoni. Upasmu manggonane ngendi? Ayo Bang Sulono. Bar ngerti. Upasmu ki mapane ana pupurane lamatan raimu kuwi jlirite alismu. Abange lambemu gelungmu kang bunder. Kuwi kena mbok mikat karo para priya ingkang satemah adiku Kencaka rupa Kenca temekaning pati. Mula dene iki tetep
kowe kudu lunga saka negara Wirata. Dina iki uga sinuwun kula nyuwun inah tigang dinten kemawon. Arep ki apa njaluk wektu 3 dina? Badhe kula pamit kaliyan kadang-kadang kula nggih mitra karo kula. Langkung rumiyin kula badhe pamit kaliyan ingkang putra momongan kula Raden Ayu Tari. Ya wis. Yen pancen karepmu mung lari 3 dina. Yen kowe isih glibat-glibet ning Wirata aja takut tak tugel gurumu kowe. Inggih, Sinuwun. Kono aja mikir kono. Sepet aku nyawang wujudmu. Kangko wonten timbalan iki ngadhawuh Sinuwun. Pikirku lagi sumpek, lagi judeg gagas kahanan negara Wirata iki. Coba aku liburan, aku krungu kabar jare kowe iku pinter yen ngolah dadu. Kowe iku kesukaan dadu, kowe nglakokke dadu kowe pinter. Coba aku parah ana carane wong main dadu ki piye. Sinuwun. Keparenga kula matur Sinuwun. Ya matur. Sak ngertos kula dadu menika dipun westani maksiat agami menapa kemawon boten saged nampi. Kenging menapa dene Paduka Sinuwun malah badhe ngurupaken ubaling kemaksiatan. Sinuwun wonten salah satunggiling Narendra ingkang rikala semanten Narendra Agung Binathara karana kesukan dadu prajanipun kemprat bandanipun telas karana kesukan dadu. Ratu ngendi wi? Nyuwun pangapunten kula radi kesupet. Wong laleng ngono kok ngandhake. Sinuwun. Malah dinten menika monggo kula dherekaken nenuwun dumateng purbaning Gusti kemawon supados penggalih paduka ingkang ribet kala wau nampi pepadang sarana ngibadah dumateng Gusti ingkang akarya jagat supados negari Wirata enggal nampi pangapunten. Cukup. Iblis lanat. Anggepmu apa kowe arep pejang karo ratu? Uripmu dhewe ora cethok. Uripmu dhewe keleleran. Ana wong judeg-judeg nang sumpek-sumpek kok malah diwulang. Kaya pinter-pinter. Mulang kaya brahmana mejang kaya dalang. Ora godak nglakoni. Pikir kono. Rakyat Trisangka Branguri nangkul kinempit kempit dosa ngertnaning bawana ya ki tukang malang ati Pati Nirbita inggih sinuwun kula ingkang sowan. Eneng apa kowe sowan ora tak timbali. Sinuwun ngaturaken gegering negari Wirata. Negari Wirata geger eneng apa? Napa pun rampit kelayan Narendra Trigarta Prabu Susarma menika saking ajeng saking wingking wayah paduka piyambak Narendra ngatira Prabu Duryudana sampun ngepung wakul boyo mangap negari Wirata badhe pun rebahaken iblis lanang parat Ratu Trigarta Susarma nganti kelawan para prajurite arep gebak Wirata saka ngarep inggih sinuwun saka mburi wayah paduka ngedira Prabu Duryudana edan kesusupan iblis kabeh Duryudana arep nemoni lelakon apa kowe kurang apa kowe sing ogreh-ogreh katentepan ning negara Wirata ning anake wong picek ki ndelalah ora genah ora cetha seta wonten dawuh papakna prajurit Trigarta yen perlu panjenengan ingsun uga bakal metu marang palagan utara wonten dawuh Rama
Mandika jroning Datulaya. Slametna adimu Utari. Ngisaken dawuh Paduka Diwaji. Wong Wirata maju kabeh sak prawadya balam iblis lanat wong Trigarta jirih getih wedi mati keneng apa kowe bakal ngampyak awur-awur negara Wirata tanpa buang layang penantang kowe iki pancen tak jarak ayo bapakmu kon maju mrene anake lanang langkahno bangkene mati kowe ayo kakon karamu krampit dina iki ayo yen kepangan kowe kepengin bakal tanding karo Seta Ayana Kridaku wah wah Supaya sinipi coba ngawi-ngawi netra kocak ngundaranjir
dananira branan Prabu Maswapati api-apian aten prajurit naga padha mundur anakmu utari wenehno aku tak muktekne dadi garwaku munggah nimbok ratu kowe tak pepundi kowe tak sembah-sembah wah ora kena diman kowe. Wah. Sancutku mergo tumanjing samudra tulya dreng wirakanyo banyu sumapo tuwentes Talowo kang koene opo Wirata geger Bilowo Wirata geger kene opo lapor karo aku Senopatine kono opo kabeh senopati wis tumandang gawe kepara sinuwun Prabu Maswapati kepikut biyantunen Bilowo Gemang wah soroh nyawa sabapopo siadi nganti ora wani Bandayuda dudu perkara aku iki wedi perang ning apa ora awake dhewe mung kurang rong dina meneh nggone padha sesinglon janjine karo Kurawa biyen nek ndelik isih konangan karo Kurawa mbok nadyan kurang sedina ning konangan Kurawa kudu baleni meneh 12 taun meneh mongko iki Wirata dikepung karo wong Trigarta lan karo wong Astina yen konangan ora urung kon baleni meneh 12 taun jeleh aku dadi wong buangan apa aku ora entuk aku bakal bangun katresnan urip sing lumrah kaya menungso liyane ya wis Bilowo yen to siadi kowe ora wani perang wis kepenakno aku dhewe wae sing bakal maju menyang paperangan najan to pun kakang cilik lara gedhe temekaning pati nanging rila legawa aku maju ana palagan najan to aku ora tau perang wis Bilowo malah kowe bali yo aku suwuna pangestu karo Kanjeng Ibu Kunti mbok menawa mung karis pisan iki nggonku sungkem karo Ibu Kunti aku tak maju menyang paperangan pamit yo Di wah aja kowe sing perang aku
Ayo, Prabu Maswapati. Sambat-sambato, budi-budiyo. Ora bakal kowe. Ana wong nulungi. Luwung kowe manungta kowe tak muktekke dadi maratuwaku. Kowe tak sembah, kowe tak bekteni rina wengi. Anakmu Tari dadi garwaku, nimbok ratu. Timbang aku duwe anak mantu ratu kaya dedapuramu. Aku rila mati ana palagan dadi rabuking palagan. Wah, lakon mati dening aku kowe. Kowe Bilawa sing mateni Raja Mala biyen. Oh, Bapak. Aku wis ngerti sapa sejatine kowe. Kowe dudu Jagal Bilawa. Kowe kadang panenggak Pandhawa. Yo! Ah! Yeay! Yo! Ah! Ah! Yeay! Ah! Yeay! Ah! Yeay! Ah! Cangkemmu sing nganti bengok-bengok kowe lapor karo Kurawa bebayani kowe. Mareka den praetna semunira rireka bae titiyani gandayani Trisunya purnama sasi gilar semedi tengahing latar Yai Semar wis aja ngalang-alangi nggonku lumaku. Sampeyan aja tindak pundi? Aku arep manjing Datulaya. Kersane ngerti yo, Wirata iki dirampet rong negara. Trigarta saka ngarep, saka mburi wong Astina. Aku bakal nyelametake Yayi Utari, bakal tak jak umpetan aja nganti konangan mungsuh. Oh, dadi anak ratu sampeyan Senopati ning negara geger iku sampeyan ngajeng delik to. Nggih. Sampeyan golek slamet. Lah wong prajurit cilik-cilik mawon gelem perang. Ha sampeyan ku anake sing duwe negara. Lah kok malah jengumpetan niku. Nuwun sewu kasarane rai sampeyan ndok kok pundi. Ayo. Lah iki. Kula nggih pun ngerti aja dagel sampeyan. Eleng-eleng urite Marwata iki delalah. Yai. Aja mbok alang-alangi. Aku bakal nyelametake adikku. Sampeyan aja nyelametke adik sampeyan apa nyelametke mbok sampeyan. Ora idep. Ning mbok sampeyan kuwi eling. Negara geger kaya ngeten.
Lah kok sampeyan mung ajeng nyelametke sedulur. Sampeyan mangetokke jiwa kaprawiran. Ngeten. Sampeyan iku digadang-gadang kali bapak sampeyan nyedhaki Bratayuda Jaya Binangun. Sampeyan pun ditohke karo bapak sampeyan. Digadang jumeneng dadi senopati. Lah wong perang kaya ngeten mau sampeyan wani ngetokke arep ngadani Bratayuda Elbegedes. Ora bakal sampeyan kok duweni jiwa kasatriyan. Ilang jiwa kasatriyan sampeyan. Ayo, kudu ditetangi rasane. Sampeyan ora bela para kawula ngayomi bangsa. Niki enten tangan sampeyan. Niki sampeyan sing kudu rumagang gawe. Ampun delik ngisi-sini. Aduh Kyai, banget panarimaku Kyai dene Kyai Badraya ndukani karo aku ning malah nenangi jiwa kasatriyanku. Sampeyan kula paidon nek sampeyan serik nggih monggo. Kula matundung ing Wirata kula arep melu sampeyan ya ora patheken. Ora nyemari sampeyan. Kula nggih mboten keloro-loro. Timbang kula niki momong jirih. Kaya sampeyan niku nggo apa? Ya, Kyai, yen ngono ngestina aku sing bakal namengi negara Wirata ngestina bakal tak tandani larak ngoten. Kyai Semar pripun? Aku arep nitih Arata Garudayaksa titian Wirata mung emane kok ora ning kusire. Lah aku iki nyenopati apa kelakon aku ngusir dhewe. Sampeyan kok kei kusir purun? Sapa kira-kira? Niki. Iki lho, cahe. Prihatnala kuwi nggih, kuwi wong Wanduna apa iso? Ngenyek sik ta sampeyan iki. Wandu apa lanang apa wedok rasah dipikir. Sapa sing gelem temandang kanthi tulus? Ha niku sing kena dijagakake. Ngeten. Prihatnala wonten dawuh Raden. Kowe tak kon ngusir Garudayaksa wani. Badhe kula cobi rumiyin. Wani tenan. Inggih pantun. Yen pancen ngono, ayo mlebu nang gedhong pusaka. Papaning Arata Garudayaksa tak wanuhake karo Garudayaksa. Sampeng rata tanpa antara prato sukune ngareka eram tuminggaling pakuwon asrine dendeng saengga praja mung lan pradangga pusekan prawadya Prihatnala kula Raden iki wujuding Arata Garudayaksa. Kowe wani tenan ngusiri? Inggih, wantun Raden. Ngati-ati. Kreta iki dudu yasane menungsa iki paringaning dewa. Tekane kreta iki bareng karo madheke negara Wirata. Ya pancen mani kene mapano menyang pakusiran. Aku senopatine kula nderekaken Raden.